Salam sadar. Kula David Pratama saking GKJ Ceper badhe nuntun renungan sadar wonten ing dinten Setu 28 Februari 2026. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Muasih, wonten ing wekdal menika kawula badhe nampi babaring Sabda Paduka, keparenga Sabda Paduka dadosa kegiatan wonten ing lampah gesang kawula. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Renungan sadar ing dinten menika pinaringan jejer, jujur menika ajur. Dasar ayat kapendhet saking Yesaya 51 ayat 7. Mekaten sabdanipun Gusti. Padha ngrungokna ingsun, he sira kang padha sumerep marang ing kabeneran, he bangsa kang nyimpen piwulang ingsun, aja ing sajroning atinira. Aja padha wedi menawa padha kawewada dening manungsa lan aja padha kaget menawa kaala-ala. Jujur iku ajur. Tembung menika asring ndadosaken tiyang lokro, ajrih lan kuatos menawi badhe jujur. Mila kathah ingkang lajeng tumindak boten jujur. Pancen ing gesang padintenan asring kelampahan. Tiyang ingkang jujur lampahipun kadosipun kok malah rekaos gesangipun. Wonten ugi tiyang jujur ingkang lajeng dipun sengit ngantos dipun singkiraken dening tiyang sanes. Kedadosan-kedadosan ingkang kados mekaten sangsaya ndamel semplah lan ndadosaken pesimis. Ananging menapa leres tiyang jujur menika mesti badhe ajur. Pangandikanipun Gusti lumantar Nabi Yesaya nandhesaken bilih Gusti Allah ngersakaken umatipun tansah tuhu setya lumampah lan nindakaken kabeneran. Pancen kangge nindakaken bab menika kathah pepalangipun. Ananging Gusti Allah ngiyataken umatipun supados ampun ngantos ajrih dhateng manungsa. Sinaosa dipun pitrenah lan dipun sengit dening tiyang sanes, umatipun Gusti ampun ngantos giris. Sejatosipun daya kekiyatening manungsa menika boten langgeng. Koso wangsulipun panguwasipun Gusti Allah menika langgeng selami-laminipun. Inggih namung Gusti Allah ingkang kagungan panguwaos mengku gesang lan pejah. Namung Gusti Allah ingkang saged milujengaken. Payo sami budidaya tumindak jujur lan lumampah ing marginipun Gusti, tansah tatak mbelani kabeneran lan keadilan. Menika gesang ingkang aji wonten ing ngarsanipun Gusti. Kita katimbalan ngabekti lan ngaosi Gusti Allah nglangkungi raos urmat lan ajrih kita dhateng manungsa. Amin. Sumangga kita ndedonga. Kawula ngaturaken puji syukur wonten ing ngarsa paduka sabda ingkang winedhar ing dinten menika ngingetaken bilih keparenga kawula sageta jujur mujudaken keleresan keadilan wonten ing gesang menika sanadyan to kawula kedah nampi sawernining bab ingkang boten sekeca. Ananging keparenga kawula ngudi gesang ingkang jumbuh kalian kersa paduka, gesang ingkang jujur, gesang ingkang mursid, gesang ingkang adil supados asma paduka kaluhuraken lan gesang kawula saged dados berkah tumraping sesami. Matur nuwun Gusti, wonten ing Sang Kristus Yesus kawula unjukaken pandonga menika. Haleluya. Amin.